sayang Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam apa iki? Iki mumpung dereng pati dangu. Rencana niki kula dijak omong mboten nak mboten kok tak mantuk. Anu ngantos jam pinten biasane? Oh, biasanya mungkin nganti jam. Pagelaran ringgite menika? Nek pagelaran iki sampai jam 3 lebih Jam biasane. 3. Jam 3-an. Pokoke semalam aturan mriki ngoten niku. Nggih, semalam suntuk. Oh iya. Dadi mboten ngecewake. Ingkang baku derek duduk. Nadyan arep dikaya ngopolan kepiye Nggih, jenenge wayangan kudu netepi marang darmaning wayang darmane dalang. Aja nganti nerak pakem. Dadi wayang iki ngantos saderengipun subuh. Nggih. Dadi nek engko nek kelewat subuh mengke dadi wong-wong iki terus piye ngono sajake. Nggih to, wong jenenge Assalamualaikum. kula jenengan niku kan tanggung jawab. Pun ditimbali mriki apa? Dalange kualat. Ngopo? Kecampluk lampu. Wang dagelan loro mbok kula nggih dijak omong paling gak bar karo kene yo kalih kula. Iki cerita-ceritane mau iri. Yo ora iri yo pantes-pantese bar kene piye kabare ra. Oh, njaluk diimbangi. Nggih no. Yo jajal tak anune. Nggih. Mas Komet. Nggih, Pak. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Oke. Mas Yono, Nggih, dalem. panjenengan tidak mriki wau nitih napa Mas Yono? Kula nitih biasa mobil. Dadi kali kanca-kanca rombongan sami mriki blek ya sak komete sedaya mriki sedanten. Nggih. Mereka demi masyarakat Banu. Wis jan abot-abot ah. Anu kowe tok wong loro. Lho, Lah wong kene kono pertanyaane ra padha aku trimo takoki sehat. Lah nek lara mek apa tekan kene? Wong kene iki ning kene menghibur untuk masyarakat Banu kok. Banu ngono ae kok Banu. Kuwi jenenge iri ati lara ati Nah, ngono. penyakit Kok ra iri hati. piye? Sampeyan ditakoki wakeh lah aku Gur Mas Komet sehat. Lah mosok lara. Lah tapi kan yo ditakoni. Yo mate liyane sing dawa lho pertanyaan. Kowe pengen anu apa nek ngaran ditakoni Mas Bayu? Iya sing dawa. Sing dawa. Yo ndang ngomong rono. Ngene kok iren iki tenan. Nggih. Mas Komet, Nggih. umpama jenengan wonten kahanan sing ora patiya sing nyenengake panggih panjenengan, Nggih. terus sampean tinimbalen wonten Dusun Banu kene, Banu. umpama Dusun Banu kene sampean terus tindak mriki, terus nitih kendaraan sampeyan to. Nggih. Lah kendaraan sampean niku regane nggih mboten sithik. Umpamane sampeyan kok terus tekan kene iki terus dianoni karo wong kene iki, terus kira-kira sampean tindakane piye? Mongko wong kene iki senengane beda-beda. Kilo-kilo piye ki? Dadi umpamane kok sampean tekan kene iki nggawa rombongan pirang-pirang. Ken riyen Pak Lek. Piye piye? Iki lho wakeh men lho Pak. Lah jare njaluk sing dawa. Wong kok jenenge ngewohi kancane. Iki mau pendek ditakoni saiki jek ora trimo. Yo ning ngene. Jalukmu sing dawa, ditakoni dawa jek salah. Tegese sing berbobot lho ora kok terus kono omong aku ora dikeki kesempatan kok. Lah niki lho pengen pertanyaan sing berbobot. Lah ngono pertanyaan ra mutuk ora iso komunikasi antara dalang dan dagelan. Oke, berbobot siji. Nggih. Sampean tekan kene iki tinimbalan dening warga desa Dusun Banu ya. Banu. Iya. Lah Nggih. kira-kira wong sak Banu diklumpukno diwadahi truk iki bobote pira? Ya, jangan ngomong. Lah kuwi wah lho kuwi pirang-pirang ton. Lah iya makane kuwi. Kuwi urung ketambahan rian. Rian ki nggonanku kok mbok nggo. Maksudnya wah wis gak omonge yo. Aku tak omong kalih sing nanggap Lho, kok ngomong mbek sing nanggap. Lah sampean ngomong karo sinanggap kuwi sakmene mbane apa ora ya keju cangkeme sampeyan. Lah nggih to Mas Bayu, sithik salah, dawa kedawan saiki. Berbobot ya salah. Jaluk pertanyaan sing berbobot kuwi ya ora iso jawab. Kuwi jenenge kowe iki ora iso nglenggahne Mas Dalang, Mas Bayu iki. Lah wong ya wis lenggah dhewe ngono lho. Kok kon nglenggahne iki jane piye to? Ngene lho, Met. Sampean rene kan kerjasama kali Mas Bayu karo kanca-kanca iki. Iya nek kanca-kanca percaya. Lah iya mulane iki paling ora Mas Bayu iki isane padang iki cahyane piye. Nah, ngono. Anu nek mau Mas Bayu kei lampu. Waduh. Dadi dalangke kok mburi ketok mekan kok ngarep ya ketok abior. Lah anggap aku nyuluh kodhok apa piye? Lah terusé men padang. Isane menyala lho. Dibong. Cangkeme. Dalang kok mbok. Oh dalang kok menyala iki apa? Menyala tegese Mas Bayu ki junjungan, Met. Junjungan. Aku apa kuat? Kaya
ben Bayu ki ya bengi iki ning Banu iki ketok berwibawa. Paling ora iki yo engke yo opo ngono lho. Ngekek yo apa to wong awake dhewe ini arep-arep diwenehi yo. Kene karo masyarakat Banu iki lho wis padha urunan dari masyarakat untuk masyarakat. Nggih Pak Bu nggih. Lho, iki kanggo awake dhewe ning kene iki matur nuwun wis ditanggap. Lah nek ditanggap kaya ngene iki jenenge rak yo ngejak padu. Ngejak padu piye? Wong Mas Bayu ya komunikasi karo aku, ya karo sampean. Ya pas to. Dalang ki ketuane sakmene mbiyen iki sapa to Mas? Ketuane sakmene kae iki sapa? Ya Mas Bayu ki. Oh, aku. Lah kudu dadi ketua ya kudu iso piye to nglenggahno awake dhewe lho ngono lho. Lah kowe apa ya lempok? Atik mbok kon nglenggahne. Lah nek ora iso dalang ki abot lho Mas. Abote apa? Abot dalang kuwi ya bengi iki ya anu apa ki matur kanca-kanca. Kowe nek roh gawene dalang ki sikil mergawe obah. Wiwit saka pucuk rambut nganti tekan jempol sikil iki ora ana lerene blas. Lho, Kowe tak kandhani. Sampean kok wis pede ngono. Lah dianggep kanca-kanca yoga ki apa ya meneng ae. Ki sikile ya obah, tangane ya obah kene ngrungokne. Mata ya terus melihat sampean, nyeroteni sampean. Maksudnya lho, sewengi aku ya mikir lakon lho. Lho, mikir lakon nek ya melek sewengi. Ya melek aku. Lah dianggep sindan-sindan ki apa turu? Ki padha, Pak. Dadi sampean gak nek semena-mena. Dadi dalang ora melek tok. Lah Ya terus? ora menganu tok. Tanganku ya obah mulahne wayang. sikil ngeprak lho. Lho, lah kuwi perkara dalange kurang pengalaman ngono wae. Lho. Kowe kok ngenyek Mas Bayu kurang pengalaman. Lah zaman saiki tahun 2026 ki kudu kemajuan teknologi. Maksudnya Tegese piye ta? Lho, dalang wayang diremot ya kena kok. waduh. Diremot kok dodoan dadi sing ngeprak enek dhewe. Dit piyah. Kowe tumon dalang mayang kok ngeprak dhewe diremot. Ha wong sakmono kae jare pimpinan kok ora ngregani wong. Lho. Lah iki lho to ditanggap nyon sewu wonten Bapak Kasun, Pak Kepala Desa. Nggih, Pak Karsipin. Priyono. Mas Priyono ingkang pundi? Oh nggih. Priyono sapa to? Ya ampun. Kepala dusun? Pak kami tua to? Nggih. Ndak mosok Pak Priyono nggih. Mboten lho, mboten. Oh, wong tanggap ngoyo-ngoyo Oh, nek ora jelas ki takono. Niki lho Pak Priyono. Wis paham. Lho wis paham ngerti to? Yo wis ngerti to, kami tua mang ning jero mbek aku wis ngene. Berarti bener sing niku. Mbah. Oh tak tapuk isane malah. Ya padha-padha degleng. Itu Pak Mas Pitono, Mas Mas Kasun iki tasik 6. Ijek 6 dadi Mas diceluk Mas Pitono utawa Pak kami tuwa. sing bener sapa to Mas? Pitono. Masa ora paham to gedhe dhuwur. Mang jere Pak Suroso kuwi. La ilaha illallah. Pak Suroso kuwi ketua panitia. Nah, Sing nyiapno kabeh sing mimpin acara bengi iki yo Pak Suroso kuwi. Ya saiki tak takone, nyapa wong ditanggap kok ora menghargai, malah madhep debok kae jenenge kan ora sopan to. weh lah. Iya ta? Lho ngono ki lho jere iki pimpinan. Sajake iki yo Lho, ngajak geger dhuwur. lah kaya awake dhewe iki yo madhep lho, ngene iki penak. Nggih Bu nggih. Seneng. Berarti kowe Jarang nganggep tanggap larang-larang kok madhep debok kae. Iya. lancene wayange yo ning kono kok yo madhep Pancen yo ora. tradisine iki yo ngene iki, Pak, tradisine. Kowe tumon dalang kok ora ngadep kilir ngadep penonton iki apa tumon? Lho paling gak napas lho mbok acange ngene iki yo madhep miring lho Mas. Lho, Lah. jenenge dalange nek ngadep penonton utawa ngadep sing duwe omah utawa sing nanggap. Iki nek pas wayah esuk bayaran kae. Oh ya nak kuwi aku ya melu. Lho lah iya. Jenengan ampun emosi mboten usah darah tinggi. Darah Kula tinggi. sing ngurusi. Oke, tak pasrahke kuwi. Nyampung darahmu dhewe 650 Dik. 650 ora modar apa piye? Wong 200 mubat mabit kok. Apa? Lho, tak omongi ya, Mas Dalang kuwi tugase ya ngono kuwi kabeh iki dalang madhep debok, madhep wayang. Ora enek dalang kok madhep penonton terus wayange kon nglakono sapa. Sekali-kali maksudnya ya madhep piye to penonton kuwi lho ngono kuwi jenenge wong-no wong. Dadi aja semena-mena nyun sewu lho. Mas Dalang sinden kalih Yoga niki bener Yoga teng ngandhap nggih. Ya, niki Tapi nek menurut sampean sing paling aji sapa? Sing paling aji ning acara iki ya, pahargyan iki ya mesti dalange. Salah. Yo Sing- Mas Bayu. Salah. Lho kok Sing salah? Yoga no paling aji. Lho, gak iso yoga. Lah kan enek aji kae. Lho, tegese paling aji ning kene iki Yoga para karawitan ki iso mlampah tanpa dalang.
Tegese umpama saiki tanggal 11. Ya. Katuran teng Dukuh Banu. Ring Wonten Banu karawitan niki napa niki? Bayu Siwidodo. Bayu Siwidodo. Wonten acara napa? Karawitan. Lah kalih sinten piyambakan iso klenengan. Lah nek Mas Badalang, Mas Bayu. Pak Dalang katuran teng Banu tanggal 11 kalih sinten piyambakan. Ape karo sapa? Karaoke. Ijek Aji Yoga ngono lho. Dadi iki kudu saling membutuhkan. Lah kowe iki omong apa ya jenenge pemimpin dalang ning dinggon tanpa dalang iki ngendikake napa ceritane. Yoga ya gak bakalan wani nuthuk. Sinden ya ora wani nembang met. Nomor 1 mesti dalang. Ora enek terus kene iki rumasane ya paling ora bengi iki acarane apa? Sampean iso ndongakne priyantun Banu mriki. Ulang tahun. Apa tuh acarane? Kok iso ulang tahun piye to? Ulang tahunnya Pak Sudarman. Lho. Sudarman sapa? Lah pun nang kerdus mau nek tulisane cedak omahe Pak kami tua mah lho. Sing ndi to met omahe kami tuwa kuwi sing ndi? Omahe apik mula nanggape kelase dusune nanggape wayang dalang sapa ta sing urung tau rene omahe lho apik iki. Sing nek lampune ijo kae ta? Kuwi masjid bocah kok ora Jawa. Pi ora mae kami tuwa ora. Jere Pak Suroso kuwi. Iya, Pak Suroso daleme menika sing sebelah mlebu rono jeret. Nah, Sing mbok nggoni parkir mau masjid, bocah ra tau masjid. Anggere bener atau sembayang kowe. nggih to, wong anggere enten musala ngono, iki omah apa to? Kok enek irunge lho. Ngene iki lho piye to? Lah kok ngenyek ra tau sembayang. Lah sampean lho Jumatan apa tau? Ya tau to, Rutin. rutin aku. Goblok. Aku ki Jumatan terus. Jumatan ki ora rutin ya gur seminggu pisan. Jumatan kok rutin saking goblokmu ya jemah tok no blok. Wah, alah. Wong Jumatan kok rutin. Acarane apa? Ora ero goblok dadah. Sik to masalah Jumatan mau lho. Nyapa mbok gudake rutin seminggu pisan? Lho, piye to wi? Aku takok Jumatan. Jumatan. Rutin. Rutin no. Lah goblok no berarti kowe Senin ya Jumatan. Kowe Selasa ya Jumatan. Nah aku gak ya jemah tok. Kowe Jumatan seminggu pisan. Pisan. Nang ndi kuwi? Jumatan ning ndi? Indomaret. Yo. Tahu. Nang Jumatan masjid. ya nang masjid kok. Dalu punika acarane sedekah kok sedekah. Ana sing ngarani sedekah bumi, ana sing ngarani bersih dusun. Ki dusune wis wani wayangan kaya ngene, sapan awake dhewe ditanggap ning desa kene. Katerban. Iya no ning Katerban. Mula iki Bapak Kades nggih rawuh. Matur nuwun Pak Kades. Nggih. Ayo to medang rono. Lah aku ora kok. Pak Kades sing ndi? Pak Kades kuwi biasane nganggo kopiah, nganggo koko. Anu, Pak Kades ngaku. Loh, kowe kok nek ditapuk wong kene kok iso. Kok keliru terus to aku ki. Ya sing halus to, Mas. Contone. Nyuwun pangapunten wilujeng dalu, Bapak. Menika ingkang Pak Kades pundi nggih? Mbok pilih. Oh, menika nggih. Matur sembah nuwun. Niki kinten-kinten jeng napa sedekah bumi acara desa. Alah, aku tang nunut kene ya ra. Nah, Pak Kades aku gak kenal, tapi aku duwe kanca kene. Sapa? Pak Karsipin ki bos melon. Kuwi nek wis kon Kowe kok iso kenal aku Pak dadi suwi. Iya. Melon semongko wis urusanku. Sapa jenenge? Pak Karsipin. Aduh, Mat. Mati tenan ki. Mati tenan lho ki Mas Bayu. Apane sih, Mas? Tak jelasne ya. Pak Karsipin kuwi ya Pak Kepala Desa. Loh, nek nyalon di apa? Pun tahu to, Pak. dikenalan kene kok ora roh piye? Duwe kanca bae lurah. Alah, Bocah bento iki. nggih, njaluk melone, Pak. Gak oleh. Ya melon ya ndelok iki acara apa nek ngarani musime apa usum melon apa jagung. Ngriki nembe panen apa, Bu? Tikus. Wong mbok takoni niki nembe panen apa Bu? Ngono kuwi salah lho, Mas. Lah terus aku takon kuwi piye? Ya muga-muga sing gadah sawah panen nggih ngono. Nek mbok takoki panen apa Bu? Ya nek duwe sawah, nek ra duwe padha mbek nyakiti hati no. Ora wong ora duwe kok bingung ki, Mas. Ora duwe sawah ki ya tuku to, Met. Zaman saiki kok. Zaman saiki kok. Lho lah iya wong tuku iki lak nganggo dhuwit, wong utang tanggane arang percaya kok. Lah alah ya carane. Carane? Utang ning bank no.
Lho, lah nek nyaur. Lah, nyaur kuwi ya nek wis duwe. Lah nek ora duwe. Ora duwe semoyo no. Kuwi kita menyesatkan kok ya. Kok menyesatkan piye? Pripun, Bu? Mriki panen apa, Bu? Oh, jagung. Jagung kuwi tegese apik lho. Apa Mas? Ono maknane. Ana maknane sejane pengen dadi wong agung didongakno muga-muga masyarakat Banu mriki sedaya dadosa tiyang agung. Amin. Mugi-mugi panenane melimpah. Amin. Ora serasa ndongakno wong saka iki ya ta. Apa? Iya. Lagi tanggale iki tok wis donga lho Mas. Tanggal Tanggale 11. 11. Nggih. Terus? 11 ki wis mengandung donga. Loh, 11 kok mengandung donga. Kok ya piye Nggih ta? to, Bisa to, 11 ki semoga oleh welase ingkang maha suci, muga-muga wong Banu kabeh bagas waras. Oh, ngono wae tepuk tangan. Amin Allahumma. Dinane Kemis ki luwih becik mingkem timbangane Lamis, dadi aja omong timbangane Rakang. Wah, tepuk tangan luar biasa. Banu ki saka tembung muga-muga rezekine Banu mili. Banyu. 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 Alah yo karek nambah iye karo kanca kok. Ya beda tulisan kuwi beda huruf, Iya, kuwi iya. beda arti rak ya ngono. Didongakne mugi-mugi masyarakat Banu sedaya seger waras kala wau pun didongake Cak Komet. Ya. Terus didongakne sing pedagang Met didongakne. Muga laris dagangane. Sing petani Muga ngunduh. kejaba kono kancane ya didongakne Mas Bayu didongakne Mas Nggih. Bayu. Muga ya laris. Sajake kok ora ikhlas kowe. Ora tak Donga dongano kuwi ya selaris kok. Jalukmu marang pengiran. Iki malam minggu yo main. Iya, piye? Aku nang omah. Minggu main. Karo sapa ta Mas Kedah kalian? Alah. Lah salahe kowe dipecat tok. Lho lah ya. Oh, Aku sing dipecat niki ta? aku. Ngono ngomongnya tak pecat lho. Balik. Baik. Terus kanca yoga didongakne. Mugi-mugi awet tanggane pun digugah lho. Apa to? Sapa itu ru? Wis tuwanek ben engko nak digukan dadak geragapan awake panas. Ngono. Kok ya didongakno sing apik. Ha nggih. Terus karo kanca-kanca yoga, iki yogane delok daga, jek enom-enom kabeh. Nom Ya. kabeh. Ken iki ra enek Mas Bayu ki angger panjak kok tuwek sithik dipateni to Mas. Teko rapik kuwi tuwa sithik iki ya dienggo conto patuladan lho. Ya maksudnya bagian ngulang ning omah ngono lho. Iya. Ning apa sanggare kono sindian Met komplit. Komplit. Ya, apik-apik kabeh. Jiro lupat monem tu. Wah, akeh tenan. Jiro lupat monem tuwek-tuwek. Dadi Barisane king mriki sing kok kene enom, Ya. sing kene iki sinden senior. saiki tak takoki ngopo kok sinden sing paling sepuh dikek pinggir. Napa Ya. sampeyan? Sebabe Ya. ben kuwi kanggo tulodo kena dienggo pangiling-iling mulane sinden ki sing tuwa utawa sing Alah kowe iki sepuh. kakek ngomong yan. Kakek ngomong. Iki Ora ancene barisane ngono. Nggih Mas Bayu nggih. Ayo jelas kowe di skenario kowe. Skenario ning Salah. ngono. Enom terus sing sepuh mriko. Salah. Lho, lah kowe Sebabe apa kok sing sepuh taruh pinggir? ape Met? Enek loro. Siji. Siji nenek kerusuhan, dedel duwe lho ya sing sepuh. Ya ra. Sing kedua, sing sepuh ki mesti bolak-balik kudu pipis ngono, delok-delok dadi gampang medune. Upamane Alah. lagi nyinden. Cilik ya pas gede ya pas. piyok. Mosok piye kok ya nganggo nada barang lho. Yo iso. Wong budaya. Wong budaya nang ya ora pantes to. Iki lho Mas, disapa masyarakat Banu. Oke. Iki sing wis nanggap awake dhewe urunan nggih Bu nggih. Lah, iki seneng ki nak sampean jak omong ngono mesti seneng wong. Mulane aku seneng wong wedok-wedok ngono ku lho, Met. Kene kok ya wedok tok. Kompak wong wedok mesti upama ningali wayang, campur sari, tayub mesti nguarep dhewe wong wedok-wedok. Kuwi terkenal nek wong wedok iki kompak. Mulane aku seneng wong wedok Mas Bayu. Oh, nggih jelas. Aku ra seneng rabi wong lanang. Ngono, seneng Ayo, aku rabi bener. wong wedok. Ah Mas ya aku ya iso. Gak iso Ora aku wedok ora patek seneng kok seneng ya bapak-bapak mriki. Oh. Upama ning acara ngene iki senenganmu bapak-bapak. Iya. Aku ya ora kaya ibu-ibu. Alah ibu-ibu ki apik njabane tok kuwi asline andinge ngono ae ra patek rukun kok. Lho. Apa Wong iso?
Wah, Wong mencemek. wedok ki ngono lho Mas. Masa? Enek tanggane tuku kulkas no alah atine ya panas. Upama tanggane tuku gelang, Atine melang-melang. tanggane tuku ali-ali. Ya atine ki cilik ati. Wong tanggane tuku ceret lho mencret. Lho. Weh, jenenge dak Penake siya wong marang lanang wedok. lho. Wong wedok kuwi peran penting, Met. Kowe tanpa wong wedok, rumah tangga arep dadi apa? Nggih mboten, Bu. Esuk wong wedok kuwi dibanding wong lanang tugasnya akeh wong wedok. Wong wedok isuk wis umbah-umbah. Kuwi rak bojomu. Iya no, ya bojoku ya masyarakat Banu. Nggih napa mboten, Bu? Isuk wis umbah-umbah jam 5 lho bar subuh. Umbah-umbah kowe dunung ora? Ha kuwi nasibe bojomu nek aku gak kok. Lho, lah kowe iki piye to? Besokku kae isuk tak laundry. Umbah-umbah tak penging. Kirene Bojo mbok laundry. bojo gedene sakmono gedene rek mbok laundry iki terus mesin cucine sak pira? Tegese tak penging umbah-umbah. Oh, berarti nek pakaian Kotor ya di laundry. Oh, no. Awan tapi awan. Awan Apa? sithik jam 09.00 mesti masak. Kowe nek ora nek masak, mangan apa kowe? Tak penging masak bojoku. Lho kok mbok pengen masak lho kowe kaliren mati no, Met. Panganan online akeh. Iki panganan pesen teko dhewe. Apa kuwi jenenge? Lho, refill order kuwi to. Piye. Panganan teko dhewe lho, Pak. Online, Yo. pesen liwat online utawa WA. Yo, Apa jenenge? refill order kuwi. Panganan teko dhewe Ngono ora kok Jawa. Dasar ilat Jawa ya ngono kuwi. Amit lho Mas Bayu. Asyik. Ngono gayamu ki lho online. Order iki apa? Delivery order. Ayo, Apa? paket. Aku iki gak masalah omong kuwi lho, Mas. Terus? Nek wong wedok-wedok ngelumpuk ngene iki, Hmm. engko ngarep dhewe kadang-kadang ganggu konsentrasi, Mas. Kosong ganggu konsentrasi. Ini menurut survei dan pengalaman saya. pembuktiane. Aku tahu Mas, pengajian kayak lagi metu cok komet mau metu Munggah. padang bulan. Padang bulan Padange kaya rino. kaya Wong wedok ku melu joget kuwabe. Kabeh tangan ning dhuwur. Dik karo ngemiki. Sing wedok wayu sisan karo ngemiki. Lah kok melu joget ngene? Anake wira. Apa to? Sik to. Anak nek ngantek ngene-ngene iki jane goleki apa? Yo goleki piye to tadi? Wong wedok ngemiki. Ya yo. Melu joget. Melu joget Melu ngene. joget ngene. Padang bulan. Nah, kan obah, Dik. Padange kaya rino. Anake golek-golek ngene. Batine cara ndek iso ngomong obah ae ngono. Kuwi jane goleki apa to, Met? Ya ampun ngono ae takok. Wis padha tuweke rek. Lah engko tak goleki pake. Ya ora kok ya. Oh ya ngene ya gak ya. Kowe kono. Ibu-ibu tetep ning kene. Iki masaku, masamu kono. Aku kene. Oke. Nuwun sewu, Amit. Nggo apa? Lho, yo nganggo musik no. Wong awake dhewe iki wong Kaya- budaya kok. Budaya seniman tulen. Seniman kok. Multi talent. Lho. Multi talenan lho. Talenta. Mas. Ya ampun. Lho. Nuwun sewu Mas iki. Anu ting tak ting endang, ting tak ting. endang. Sing ngendang nek kaya Kamandanu rambute. Waduh. Cak baguse kaya ngono lho. Ya pas to kompak lah ngarepe sing ngerjeni Subakir. Lho. Bakir sapa? Badek Madrim kok Subakir. Oh iya Badhe Madri. Lah ya kok ora nganggo apa kene blangkon dhewe iki? Heh, bon-bonan. Oh, bon-bonan. Bon-bonan kok kuwi kok. Heeh, yuk dikompakne. Aku ngompakne kowe kono, aku kene. Wis to urusanku kene. Dang dut tak dung dang. Lu apa Ayo. piye? Ngrasakno yen iso. Asik. Khusus untuk ibu-ibunya ya, Bu ya. Kangge jenengan, bapake mboten usah, bapake mengke kalih komet. Sarang-sarang nggih Bu nggih. Supportere dagelan loro supportere dewi-dewi. Nggih Tuwek-tuwek tok lho. bagian wedok. Apa bocah nyanyi apa tuwek-tuwek lho. Ayo sarang-sarang. Hei. Ayo Bu. Apa. Kowe iki lho apa piye? Kowe apa piye? Aku arep ngumpakno kono gara sing muni kene Lah pancen sing paham ya kene lah nek kono ya Gur. Ora wong kok gak cerdas-cerdas. Lah Mengke kok nek- ya sing kira-kira kono ngerti apa lho ngono. Mengke nek kula anu matur mana semangatmu jenengan
anu nggih nyauri Mantu. ini semangatku. Lho iki nyapa mulai? So. Khusus ibu-ibu, mana semangatmu? Nesu. Nesu. Ora nesu piye ngono. Ngono kok jere ibu-ibu iki paling kompak pret. Tunjukkan bahwa seorang wanita itu paling kompak sedunia. Oke? Apa kuwi rak kono-kono masyarakat ketiban kene iki. Aduh, baru. Napa ta? Sok Baru kok ketiban. Ayo. Baru. Ban. Ayo Bu. Ho! Ora kompak. Lah nek aku tanpa musik wis kompak. Jal Pak Kula nuwun. Kakek kula nuwun. Ini tok kono wis monggo. Loh, berarti apa to? Wong iki mendapatkan antusias atau perhatian karo penonton. Ora kaya kowe ora Jane boloku sinden. wong kok ngene kok diban. Aja melok lho, Den, ya. Aja melok ya. Saing ke ya mesti. Waduh. Aku mangke tak. Oh ya aku ya. Si, kono ya nek ibu Apa? Kono ya nek wedok-wedok Rasa. Telek sandi berarti kayak. Telek sandi kayak. Ya berarti telek sandi lagi telek pitik. Lah kan ya padha sak kandang aku telek pitik kowe kan ya telek mentok. Wis Ora iso wis nyerah. bareng ya Bik ketoke sing ngarep ki kleru nek ku laguku kok. Lanjut ketoke gak iso Met. Lanjut gak iso. Campur sari ya. Sing nangkap yo dijak dagel pisan. Yen ing tawang ana lintang cahayu. Alah. Cahe patake. Nyanyi malah kanggo sing bae-bae. Bingung kowe bingung. Aku jane ning nggon aku. Ning nggon Asli bingung, Dek. Bingung. Lah nek umpama nganggo kedang, Mas, blang, tun tak nduk, blang. Ayo. Ikuti suara saya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, Cirolo. Cirolo. Mulai. Apa? Kowe sing boloku kait budal mau sing ngejak foto aku. Kowe sing kompak ya. Malah kaya kecepit to, Met. Ngono sik to, tak ideki ya, Mas. Kak bongko. Aku mau buk to ning guri. Anggit iku kesel ngono. Lah kok arep diidek-idek mbek Rian. Ah modar aku. Sikil siji ae, Mas. Sikilmu siji sak wong aku. Ngaturke matur nuwun dumateng masyarakat Banu nggih Mas Bayu. Nggih, Ya nggih niki tiang masyarakat ingkang tasik nguri-nguri nggih ngurup-ngurup budaya Jawa. Ya betul. Terbukti malam hari ini nanggap wayang. Ning kelase gur dukuh wae iso urunan kompak. Wah, ndugekake panjenengan ugi kula menika lho. Tenan, luar biasa. Tepuk tangan untuk Banu. Nah, tepuk tangan. Jos kompak lho. Nek ora gusuk rukun, Nah. gotong royong ora mungkin adicara bengi iki kaleksanan lho Mas. Betul Mas Bayu, guyub rukun menika kunci utama. Wong kok gelem rukun insya Allah urusan apa ae dadi enteng. Ngomong-ngomong masalah rukun nek Nah. cara sampean Pak Dalang. Iki apa iso? Lho, piye to? Awake dhewe iki kudu membudayakan nyanyi kaya wong India, bisa rukun. Wong India kae aja neh kok apik. Seneng cinta wong perang wae nganggo lagu tukaran nggih lagu Contone upamane tukaran. tukaran ngene Aku dadi apa? dadi wit Ya ampun. Mbok Rian kae kon ning kene mbet kaya wit ringin. iku Rian iki pomo dadi wit Ya. wong India ngerti wit lho nyanyi Iso ye? Duh piye to Jajal lagu. Kaya milik gaya Kaya
gaya Koya mil gaya Koya mil gaya Wi nyonto wong India Wi lagi ngerti wit ketiban wit lho nyanyi Iya ora enek to ketiban wit ki ya malah aduh Surabaya enek kok ketiban wong India iya Beruk ya toh ketiban wit wong India nyanyi langsung tuh wadadaw wadaw wadaw daw wadadaw wadaw wadaw daw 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 wadadaw wadaw wadaw daw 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 wadadaw wadaw wadadaw wit apa sing nipani iki mau dik wit apa sing nipani iki mau dik kayane mau ni gedidi kayane mau ni gedidi kuwi wong India ketiban wit ngantek kaya ngono kuwi mula nyonto wong aku ya rumah tangga iki ibaratnya niki tak buktekno lho Mas kersane kangge contoh masyarakat Banu tunjukkan bahwa cakku itu dengan seorang istri tidak pernah bertengkar ora tahu Mas aku kayak contoh berangkat ngene iki aku pamit upama tanggapan salaman aku berangkat ya mah aku kan ngono lho kok wah alah potonganmu kok celurut nyeluk bojo adek emak lah bojoku jenenge Satimah lho gak mamah ta gak sapa mamah lho memang berarti salaman plek langsung ngomong piye aku iki pamit budal tanggapan iya ngono ki yo nyanyi piye nek berangkatlah saya hati-hati di jalan Dek ora usah nyanyi isin engko njaluk tak tumbas nopo ngene ngono ki Dek yo nyanyi nyanyi piye ta bojo aku tidak minta oleh emas permata dan juga uang alah ngantek mangap kaya ngono ngapa bojoku berarti ben ketok romantis ora kaya bojo ya paling ora ki nek mulih engko terus tukono kembang to Met wis tak sempete kembang aku malah berarti bojomu seneng wah aku dikaplok ya lho ditukono kembang iki wong wedok seneng gak lho kok dikaplok ki piye lagi kembang api tak sumet sisan cah gitu ya kembang ki mawar ya melati semuanya indah nek iso kamboja rak ya ngono to kuwi kembang mayit Mas kamboja yang penting kan bunga ngene memberi contoh sing apik-apik iki lho mula bengi iki ya hiburan ya guyonan komplit menika wonten saking mriki dugi menika jenengan milih piyambak mbok menawi enten pamundutan Pak Oke banyak iki oke banyak langsung sampai milih sing ndi terserah apa sinten ingkang katuran jumeneng iki sing apa jenenge ngadeg ning kene iki sing ngaturi panyuwunan banyak to nggih diwasana sik apa piye nggih to saking Banjarno njaluk gending podang kuning kalih gubuk asmara nggih matur suwun iki diaturake sik iki podang kuning kalih gubuk asmara niki sing biasa nembang sinten Mbak sinten wah banyak iki los semuanya iki Mbak Ulpa antian Mbak Rani sing mulai mriki lho mriki Mas Bayu wong iso lali sing dhewe dhewe kok ora manut kono iki nyabet to kok karek kono sapa sik ngono lho ora apal karo sindene Met iki kok ora apal ya wong pancen gonta-ganti sapa ta sing betah melok kono iki tak tapuk misan minggu malah wong kene iki wis masalah sinden iki wis mangsa bodho lho maksude kuwi Mas Bayu ki koordinatore dhewe-dhewe lah ben suasanane gonta-ganti koordinator paling wedi karo bojone rek bengi iki aja ngaku ki ya cep meneng masa Mas Bayu kalah mbek sing wedok kalah ya ampun lah nek cerita aku mang ning jero lah bojoku wani apa to Mas Yan ya ngono ki nek cerita karo wong asline ya wedi padha karo aku alah ngono mbok critane mulai Mas Nduk Rani ngateko nduk ya sepoti cara Sanggar Bayu Widodo yo Sanggar Bayu Widodo
Rego kemenyek. Lho, kemenyek kok ngene. Wong kene kuno mbok langsung dung jleng bar. Wis rasa Lho domo. niku variasi kok. Apa? Ya, variasi. Sing apik vario, Mbak. Nak variasi apa ta? Piye apa montor apa piye to? Ngene iki mertandakne nek apa ki sanggar kene iki ya. Iya. Apa mang jenenge? Mbuh. Lho lah, aduh. Bayu Sriwidodo. Wahyu Sriwidodo kuwi Bayu Sriwidodo. Sriwidodo. Ya. Bukan aku Sri to? Boten, Wis siap tuwek tanggaku. dadi budek. Ora. Suwe. Sajake ora gandeng karo sisi jenenge malah budek to sampeyan iki. Nemen. Kok Sri kok ora melok to biasane melok sih. Lah nggih mboten diajak kok. Oh mboten dijak. Nggih. Wis dunung berarti. Nah iki kan rong dunung. Iya. Iki- Iki ketake kok nek dagelane loro iki ketake kok digalekno pasangan siji-siji gathuk. Ya ngoten le Mas kok. Aku Ora milih pangerten kene. aku ngelolani menenge mbok yo lho ngono. Ya milih dhewe to, Met. Kudune senenganku ki sing kuwi neh malah senenganku sing piye. Ayo lho pengerten karo siji. Oh kowe kon milihne. Mbuh. Ketak pilihne nek iki engko kanggo aku ya. Kowe madhep rono, aku wis paham seleramu to. Wong milih adek pokok madhep rono Ya nyambut. ben surprise to. Boleh lho iki. Ben ora kok kuwi neh. Ora tak aku ngerti. Tang. Jajah ngono. Sawi. Mbak. Sing halus lho. Iya to. Jenengan jumeneng nggih. Ah. Nggih to sekali-kali ya. Wis to kuwi tak pilihno sing apik. Matur nuwun. Bener. Nggih. Seleramu yo ngene-ngene iki to. Aku wis Lah ngerti. kowe kan yo paham. Lah iya. Wis tenan kono ae. Ora usah kuwatir mbek aku, tetep tak pilihno wong iya lang wis iki. Ya kowe nyantang kono. Iya. Kok yo Wis ngono. lah ngene. Apa pilihanmu wis ngono. Lah ngene. Ah, selamat malam, Mbak. Selamat malam. Nyapa to mbek wong wedok kok kualik lho. Piye goblok. Iki wae kono. Kowe sapa? Pak Lurah iki lho wis ora duweni iki kowe kok wedi men to, Mas? Iya. Enggak, sapa wedi? Lah emang ning Aku ngene. Ke anu, sehat nggih? Lah nggih. Alhamdulillah nek. Nah. Alhamdulillah. Alhamdulillah penting tapi nganget aduh lah kok Ya matut aku. alhamdulillah nggih. Angut Malah mangke gitu. itu nek ngene. Anu, Apa jane? napa gangguan tenggorokan? Gimana ngono oh. Oh niku mungkin nek bakda pementasan mawon kula paringi resep niku saged diparingi oplok-oplok niku. Apa? Nggih, mungkin kula gaweke nggih. Nggih. Mono-mono. Nggih. Salah. Sampean yo romantis kaya Mas Komet. Nek romantis lho piye? Lho, yo tak gandrung no wong lanang kok padakne. Ilate siku kok. Ilatane kaya meteran ngono piye to? Kalau boleh tahu namanya siapa tadi? Oh iya, Aku kok mbayangno kene dicak nyanyi. Dewi Hei, Hah? janji tresno ya. Iya. Nyanyi. Mesti api. Mesti api. Api paling. Lah iya. Mesti api. Namanya siapa tadi? Namanya Dewi Rani. Oh, Dewi Rani ya. Oh, Dewi. Sudah. Dewi Rani. Kowe iki Siapa nyapa sih? tak kok biring Siapa nyapa sih iki? dia? Oh, itu nggak kenal kamu ya. Kamu di Betul. sini aja. Udah punya pacar belum? Aku Heeh. belum. Oh, belum. Aduh. Namanya jelas wis luwe kok ya. Jelas wis. Kuwi lho ndang takoni kuwi lho jenenge sapa? Wis intim wis luwe. Wis di pacar burung. Kok pacar bojo e? Ya bojo ya sing cetha bojone sapa? Oh, kowe pengkhianat milihne sing beresiko kok. Wong liyane lho apik-apik. Iya apik lho, Met. Piye apik lho? Biyen. Lho, lah saiki mbok nyelek ngono. Udah nggih. Apik-apik nggih. Bojone sampean nggih anu nderek teng ngriki. Alhamdulillah Dek. Nenek nggih. Ampun ditinggal mungkin ngontol tikus nggih. Nggih, mboten mau tinggal. Besok Iya. yen kowe gelem karo aku, Dik, upama dadi pacarku bakal tak tukokne emas kalung gelang ali-ali sak piturute Aku ya. yo pengen kaya ngae lho, Mas. Wis nak kono. Delok nak mene iki lho, Iya, Mas. pokoke ngelang. Heeh. Eh, Mene iki lho lho, Iya. nak mene.
Ya, mulai kene amek nyikut. Heeh. Wih, ngotak ngono ban nyopo. Apa kuwi? Lah kene ngantek kene gak ban jobo ya apa? Gelang Gelang ora duwe apa-apa gayane nukone gelang iki lho. Upama pengen dolan ning ndi tak tukokno mobil sing apik model-model saiki ya. Kowe pengene mobil apa, Dik? Aku apa aja, yang penting kan sama kamu. Oke, Oh, sing sama wedok iki ya padha ae. Aku lah mbok temasno mobil. Wis tak Mas. tumbasno sampean karo aku engko sing mesra aja gelem kalah karo kuwi. Tak tukokno mobil Cherry sing gruwah. Aku sing nyetir sampean madhep mengguri karo goreng tahu. Tahu banget. Oh, ulat. Timak latu. Nah, kuwi cocok iki. Lho ki marah jelas to. Sudah. Wes upama nganti kowe gelem tak pek bojo sok ben tak jak bulan madu ya. Kemana ya kita? Terserah kamu sayang, mau ke Paris, mau ke Hong Kong. Wah, kuwi bulan madu apa minggat jane. Rewet iki rumah tanggamu dhewe lho. Lho kowe teko katerban nganggo Google Map teko Hong Kong. Potonganmu yon. Wonge mbok biasa somben awake dhewe nang gua kikik. Alah. Windu, Mas. Uluh, ndelok telek lawa. Kowe iki parep titik watu apa piye ning kono kok. Aja rayu nak wani nganggo kae. Lho, nganggo apa? Matane. Nganggo musik, nganggo Lah musik. nganggo kono iki nganggo musik. Wis sik Pak Kusik. Lho rak takon. Rak takon. Wong nek bingung ya mesti takon. Wong kok koyo ya ampun. Tegese kuwi kowe sik karo kowe. Lah nek kowe takok kowe sik Pak Kusik padha karo nguyahi segara ya. Oh, alah yo kalah to kowe mbek aku kok iso. Lah dijajal. Oke, tolong nadanya A minor, A minor. Kunci nggawa kabeh besar. Dengan musik-musik modern. Ternyata hati. Tak tapuk lambimu engko malah merah wong. Aku ngelingno nada. Aku itu saja. Aku ngelingno nada. Rene Dik. Apale jare ya Aja nyenjak kono ya. Kowe A minor tenan apa ora? Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku. Pun bagus, antep Ketok ideal. hatimu. Tak tinggal Dik. Iki piye tak kok ditinggal ki jane? Wali aku. Oh, lan te bojo ngono mbok tinggal tak anune apa piye? Bojo Siremo. Teko ndi Mas? Teko katerban ngono kok sok. La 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 la. Senajan ngarungi ombak segara rasaku ora bakal sirna. Senadyan nyawa oncat sakara. Ndak mawake dhewe ngantene nanggap elektun. Ora bisa dipisahno. Kaya foto-foto mesti gitu. capek ya, Mas, ya. Penyanyine karo cucuk lampahe nyanyi. Awake dhewe ngantene. Lah kae MC-ne. MC-ne. Cemburu. Iya, kowe nek wani kono gandrungen nek wani. Apa? Wani apa ora? Karek aku to. Lho, kowe iki lho wani apa ora? Iki bojo-bojoku dhewe. Lho, iki bojomu ta? Alah, Lah terus bojone iki ndi? empuh. Golek dhewe ora kreatif. Lho lho. Ha, nggowo samene kae kok bingung. Piye kono? Alah, ora masalah. Senek sampe dah. Alah. Ya nadamu ki sak pira kok. F Mas, F. Minor. Aku mau kaya lagumu. C ya Mas, C. Lho lho, mulah ngalih to. Mau ngaleh, C. Cetok. Andai kau tahu, Ku tahu di pinggir kali. Kowe marung mbok jawab. aku iki sebagai Ora usah. backing vokal lho. Aku padake kodok to, Mas. Ora, kok
iso. Sapa kodhok wis dikis kok iso. Wis, ya Wis ra enek kodhok. tak tapu. Di pinggir. Sak pira mau? Aku kok Apik bingung. iki apik iki. Sandalmu lho nyok. Sandal iki lho. Ben ketok dhuwur. Lho ketok dhuwur ki. Lah aku ndek kene ndek, anak-anak dientekno garangan lho, Mas. Cilik-cilik. Ya paling lho nek ngedusi kan penak. Ya Sakmene penak ta. itu sih lah nek dolan nang guritan kaya entek lho. Wah. Andai kau tahu aku mencintaimu. Masa, Mas? Di dalam hatiku. Ora cemburu. Telah terukir indah namamu. Dudu jenengku Bu Dudu indah kok. Iya, Bu Duduku Dudu indah. Jenengku Dudu indah, Mas. Jenengku Dudu indah kok sing mbok ukir kok indah to, Ayo, Mas. ayo. Piye to? Bejane sak donya ki aku mung karo kowe, Dik. Oh, nggih. Bojone Bento iki ya. Ora usah dirungokke ya, Mas. Iya iya. Kowe iki yo melindungi bojo kok iya. Maksudnya indah ki opo ki lho? Apa? Apik Sing muni kok ya. Apik, Mas. Nek sampean Aku mosok- kok doi ya, Mas ya. Aku kok doi wis apik to ora? tak foto ya. Ya wis. Loh, suarane kok wis ora bindeng nah. Suarane kok ora bindeng nah. Nami malah. Ya halah malah bogaeno neh. Ini bonang anu. Jajal karo nyanyi. Ngelingno. Karo nyanyi le. Karo nyanyi. Aja guyon ngadeg. Lho. Kono dirno dhewe iki nggek kok mbok ngadeg lho. Oh iya, ngadeg, Dek. Niki wau wonten pamundulan. Nggih, Pamundutan. Kompak banget. Oh, mau kleru adik mau dikompakne. Pamundutan anu Tuban ki wis ora iso ninggal tayub. Nah, ciri khas Tuban Bojonegoro ki mesti tayuban. Ciri sapa? Ciri sopir-sopir iki. Ha iki dipinangkani napa ingkang dados pamundutanipun Bapak Mbah sinten niku wau wonten Podang Kuning. Terus sing nomor loro Gubuk Asmara. Nah, ya. Mengke sing Lembang pacarku Benten. karo pacarmu ya. Met, Sing ibing yo putih kayak teng tengah, sing ibing ke kula to. Monggo Iya. teng tengah kersane dipun gaduh. Iku ditapuk Padake pisan kok gaduh pi. Nah, iki cara gagrak mayup. ditayuke. Sandalmu lho, Lek. Ngapa? Kok iki dicopot. Cara Kok ya gagrak. sajae kok ya pas ngono mau ukurane. Lumayan ketambahan 5 cm ya. Malah kaya sandal. Sandal apa boto jane. Oh, wandel. Yo, Komet Mas Yono. Nggih. Niki saking sapa iki? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Bayu dalasan Dalu. kanca-kanca Sanggar Bayu Siwidodo lan sedaya warga masyarakat dusun Banu. Mugi-mugi pinaringan lancar sedayanipun. Amin. Kula Sang Joko alias Mahendra kalian Basarni nyuwun gending Podang Kuning. Wis. Nggih, Sampun. monggo diaturake. Mugi-mugi Sanggar Bayu Siwidodo tambah jaya salaminyo. Matur sembah nuwun. Ya. amin, amin. Waduh. Nggih, tak macane kabeh Mas Dipen. Tak Oke. wacane, tak wacane. Tak macane. Tak nggo bolak-balik sing kene. Lah iya. Derek ngregengaken Mas Bayu nyuwun tembangipun Podang Kuning. Weh, Podang Kuning. Pun ping 3 niki nggih. Nggih, Podang Kuning. Kintun salamipun kagem sedaya warga Banu. Nggih. Menika saking dulur Mas Jono Wonocala. Nggih. Nggih, sembah nuwun. Sugeng dalu Mas Bayu, salam saking kawula sak kanca pemuda Banu. Khususipun salam sukses selalu. Ampun bosen-bosen dipun timbali wonten bersih desa Banu. Oh nggih. Mboten. Malah matur suwun. Nggih, Karang Mas Taruna Bayu Banu. badhe nyuwun lagu Praulayar kagem sedaya masyarakat Banu mugi tansah guyub rukun. Pun. Saking kawula 3 serangkai sapu jagat ABCD anak Banu cinta damai. Wah, Tepuk tangan, tepuk tangan. anak Saking Mas Banu Erwin. cinta damai. Diaturake mau apa mau Praulayar ya. Iki go pamundutan Jono. Podang Kuning mau wis Podang ping Kuning wis 3. diaturake kabeh. Kok diaturke. Ana Puspitanala Yono, Caping Gunung nggih wonten. Terus Kusuma Wijaya nggih wonten. Iki Niku- diaturake sik sing Puspitanala harap coba. Lah,
Nek Iki, Mbak, ajeng sinten? wau Ya. kagem ingkang sepuh-sepuh. Nggih. Ha niki nyandak ingkang mas-mase mbak-mbake. Buat Nggih. kaula muda. Heeh, sinten ingkang kepareng jumeneng menika, Mas? Mbak Ani ya ngadeg Ya, nduk Mbak Ani Ani. nduk. Nah, yo sepoti cara sanggare Bayu sing widodo. Anak ayam, anak ayam. Keliling kota sambil melihat keramaian yang ada, saya panggil sang beca. Kereta tak berkuda, beca, beca, tolong bawa saya. Oh iki dah tukang becak iki. Loh, Hehehe. itu. Benten to. Oh, benten. Niku mboten becak. Lah kula nimbali becak kok niki sing wonten. Niku Cak Komet. Oh, Cak Komet. Dadi jenengan mengke saged duet kali Cak Komet napa kali kula. Oh nggih. Napa kali Mas Bayu nggih Oh, semanggaken. Abdul ora koyo Mas Komet. Komet. Mas Komet. Ya. Kok aku neh. Ki mau apa to, Met? Mbuh. Pamundhutane. Mau. Oh, kathah kok Puspitanala Oh, wonten. Puspitanala. Nggih, diaturake Ah. Puspitanala. Nang kene ae. Mau lho pas kok Ya. tengah kok jogete apik. Dia. Kendangi Mas kendangi. Mas. Kedange. Jere pengen ro. Jare pengen ro tak ya? Carane piye? Piye carane ayo? Tiada yang paling tiada yang paling Apa? kurang piye? Kowe ngentut iki. Wong ngene yo. Ha ora melok ngedin karek nyedot aku. Aku pengen kuwi. Kok karek nyedot piye kancane Piye, nganti. Alah kowe piye iki kan, percuma Aku yo kene. pengen to, Mbak. Pundi, Kang Mas? Pengen kaya ngono kuwi lho kaya Mbak Dono Komet mau lho. Kowe iki percuma nek aku nih cek greng lah nek sampean Terus iki piye aku? perjuangan. Lah engko ayo tak ombeni peli kita lho. Pilil. Pil. Pil kita. Kowe nak ngomong sing Kuwi sing hati-hati. cetha ta. Kaya Kuwi lho sing biasa rupane abang mbek ireng kuwi lho. Oh, nah apa jenenge? Peli kita. Lho to. pil kita. Lah iya kuwi lho. Apa Bali ya. jenenge? Pil kita. Lah ngono kok. Lagi ping 5 lagi ping. Kaya ngono kuwi lho, Mbak. Niki Piye, anu piye, piye? Alah aku tak delok iki lho. iya ya ndak ya. Apa ndelok apa? Isik Angel. penisirin. Ngene-ngene lho, Mbak. Oh, piye mau? Ya turuti Ya. pokoknya waki permintaan terakhir turuti. Oh, bocah terakhir dua kono. Ayo. Tiada Ya, yang macam Prana lah. Aku ada Prana. Ayo, Mas. Kaya mang lho, Mas. Ayo. Lho. Mau. Lah kok dadi ngene? Lho, mentoke nang digiring. Mbak. Bang. Bang. Iso. Dadi ngene piye iki? Oh, alah. Sing ngene. Monggo Pak ngersake. Murah niki pedetan. Sampune pedotan. Niki Lah ditambah. iku ki kesababan iku lho kok gak iso muni ki mau piye? Iso kaya dik mau Mbak, mosok komet mbok kei aku. Jajal kene piye nek kene. Sing mang lho, Mbak sing. Tiada oh. Turutan. Sik to. Jajal wis kene ya. Ya, Kene nek wis. Diwarai Ah. Mas Komet diwarai. Mas, Nek cedak Mas Komet piye? HP-ne Sawisno rekam. Kok gue delok-delokan nek arep turu. Ah, percuma. Piye mau? Tiada yang Piye mau? Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu. Kowe kok ngono. aku Wong kok iwu to karo kowe iki lho kok. lah wong pengen ngerti ya kok diadepno. Sik, dimboi siji meneh. Lah Angsal Mas modele niki. lho. Boleh? Modele. Jenengan ampun balik riyen. Ngoten. Ditambah setunggal sinten nih Pak Mas niki. Aziza. Iki Asisa. Nah Asisa kuwi lho iso. Mesti mbek aku ikhlas. Sik to iki sinden Piye jenenge piye Aziza. piye? Ya Aziza nyapa. ngatek kondo, ngatek kondo. Kaya ustazah. Dek, ayo Dek, coba Dek, Ayo, ayo seperti Heli dung dung dung. Wih, sepotan apa Bar tuh? kodok kok ki. Lah mau becak. Pokoknya Mau Betul. sajak mula Pak De, Pak De. Syukur. Nah, iki. Ora pedhok perang ulan kok dak sia-sia aku udah nyapa. Omengi. Tabrak bakul jamu Alah nyoro. De, Pak De. Nah, Wong kok aku padakno usah. heli. Padi. Alah
Apuk iki kono, bocah ya cahya. Oh, kene cah iki malahan kok. Aku bolomu. Saya apik. Nek kabeh ditukari piye to cah iki? Kok ngomah nggawa masalah. Lagi Aku PMS bolomu. paling. Aku ki ndukung sampean. Iya ning Zah. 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 Kok kaya pitik. Zah. Ora Zah. apa-apa timbangan jah kok iso. Ayo Zah. Iya. Nang kono. Piye, Pak? Sing Niki kan nembang apa ngujar-ujari tok? Lah ngono lho. ya nembang to. Sing apik sing ya Allah ya. Sing ngungkik-ngungkik. Iya no aku ya pengen. Jenengan pengen ro sing ngungkik-ngungkik. Iya. Alah wis Jajalan suwek Mbak, ngono. jajalan. Asik-asik. Wis suwek iki mbok ngerti. Tuwek kok suwek. Lah wong iya Mas jajal. ya. Sapa ora kaya kuwi, yurum kuwi. Sapa ora? Kuwi apa iso goyang Aziza? Iso. Asisah iki ning tinggon. Lah wong aku lo lanang. Hah? Kowe iki bangsi to iki. Lah layak kok gligir. Ora ngerti asisah kowe. Lah, iya. Ya sah ya. Iya. Nyanyi. Gak sah sah. Ning kene umpah-umpah sapa kono lho, Tang. Iya. Gua Piye? Niki Monggo, Romo. piye? anu Request ngaturke napa malih? Sing sampean kersane piye mau? Iki ana pamundutan iki mau Apa ana niku? capek gunung lho iki. Capek gunung. Terus napa malih? Caping gunung kali perahu layar. Iya. Oh, nggih. Ini saya pengen ungkik-ungkik. Oh, gak. Caping gunung ora kena diungkik-ungkik. Oh iya. Tapi kan terus piye? dijenggleng to, Dik. Nah. Oh ngono. Ngono kok iso. Dijegleng ta iki? Iso jenggleng apa ora lho, Mas? Alah wis ra kuat, Mbak, wong kuwi. Ora kuat ta iki. Wong terakhir lho asam urat aku roh. Lah, iku lho. Lah Kon iya. asetruk. Sajane wis tau karo awakmu, Zah. Angke wong sarungku cek kerin kene. Pak wong jenenge Pak D Komet kuwi ya. Heeh. Oh ya awak sampe jeduk utek aku. Boyo. Jenenge Pak D Komet kuwi ta. Nganti jeduk-jeduk kok kuwi. Aku meriksane anakku ya to. Heeh. Pak D mek apa Pak D? Anu sak sikilku geringgingen terus sak sisih. Lah kena apa Pak D? Ya. Kolesterol, asam urat, gula. Darah tinggi. Mbok bawa ning gone dokter. Iya kuwi. Ya apa Pak D? Kok kabeh penyakit sak ning mbok Gak berantas. sumpah gulane wis payu. Hei. Diabetes kuwi lho kok iso gula wis payu. Oh. Saiki wis sehat. Wis Sehat. sehat. Nyatane wis iso dak si aku. Oh, ngono ceritane. Iya. Ayo, Mbok, kowe tak jenggleng, Dik. Ngono. Ora dibacur. Ora sapangan. Nggo, Mbak, nggo. Saben bengi. Ayo. Sik, sadurunge saben bengi Loh, niki iya. awake dhewe ya ya hati-hati ya maturun ki nek mboten klentu neng pelataranipun Mbah ingkang Buyut. buyut. Mbak Kita Mbah Karminah nak mboten klentu nggih nggih. Oh nggih. Hati-hati Ngono. pola sak pola aja nganti malati. Lah ngono lho. Kowe Iya, ning iya. kene sembarangan ngomong, sembarangan pulang kok mulih Terus takok kono. Sepinten, Pak? Oh, sing halus. Sing halus. Kleru bacok ndasmu. Dulu. Aku Ora ngono. kok iki Kok Mbah bacokan? Mbah Kong sing iki apian. Sing kene apik yo kae lho, ora kenehan. Iya. Potong. Ya dong. Ngudur ya kono. Saben bengi. Mbah Wo siap Mbah Wo. Ayo, lagi Mbah Yon iki Mbah Wo. Waduh, men soapan metenge. Ayo sabar to ya. Kok ancam. Wong nek sehat ki kaya ngene iki, Pak. Oh, ngono. Lah mbok anggap aku lara. Krasa apa ora, Mbak Ayu? Iso apa ora? Krasa. Oh, tenan. krasa tenan. Aku semangat. Berhasil, berarti Lep. berhasil. Wong Jajal. sehat. Jajal. Sapa ora? Hati-hati. Eling Urung, herniane. urung, saya urung. Urung muni lho. Urung muni. Apa-apa kok Latihan. Latihan. Pemanasan to ki mau. Nggih. Yen Tenan, Yan. aja. alon. Kok nak kene ra kuat tak tes iki. Alon-alon. Iki aku sida muni apa ora yo. Cita-cita muni tut ngono. Duh. Tut. Aku masalah cah poli lho aku dadi kulino Oke, ngumpul. oke. Wis piye jaluk kok pinggir ngarep. Aku seneng Guri. Yo wis Guri. iki aku Oke. karo Pak Lurah padha. Oke. Lho, Pak lho, lho. Lurah kok iso dilelokke iki? Mate padha-padha seneng melone no. Oh no ya. Ya, ya. Yen memajang kleru lah Wes, Sing kleru kono kok aku Mesti. disalahne. Anggere nek sing nembang mesti ngono. Yen memajang. Kok tak Ora wasi rupane komo. Kau dibisi piye to, Mbak?
Dipisi-pisi ndang ngomong ya tak. Yen memecah. Yo rai romo. Yen memajang. Ya sapono. Kene Dik, ora jumlah ora Dik. Among karo janur kuning janur kuning janur kuning. Alah tenan to kandhane ya. Alah. Dadak mulo Pak De, Pak De. Iki lho, Pade untu mumpu. krasa keriwe lho kok ora. Pertama dulit terang ngono, lho ora dulit. Ora iso ndangan-ndangan pesan. Lha iki Ora mampu kowe ketoke tak anu sik aku sik. ngawur sik tak telatenane. Aku biasanya kena kok yani. kono bojomu dhewe. Marai gulane mok dol kuwi mau lho. Lah iya. Makane ngono Padahal wis dawuh. Wis terimanan ya, Mbak ya. Ana piye? Oh, sampean ki yo ngono kuwi. Kok nek kena tak omongi tak Ndak WA. baik. Oh, iya, Wong ki gak- kudu setia. Oh setia di gak apa-apa ya. Setia kowe karo cepuk ki lho. Kowe ngenyek bojoku, nyek bojoku. Ngenyek. Aku mbotokno aku malah lembut. Iki mbok kira apa mau? Iki najan to cilik asline but. Pak De, sampean ki nek dak sia aku kok ora kaprah to. Lah, Wong pripun? dedeke iki lho padha kok. Padha. Iya nyia. Mula anane deteke padha kula mboten purun Bude. Alah kok Awak dhewe budhe. ape memperbaiki keturunan Lah kok malah memproduksi tuyul. Wis ta ora usah ngurusi anjing menggonggong Anjing ya. menggonggong. So awake dhewe nggih loro ya. Sing kendhan kowe Dik. Miring Dik, miring. Waduh. Sakmene. Sakmene. Ya Kowe kok angger kakean ngomong larase keliru neh lho. Di cincang ngene terus. Iya, aduh. Iya ya ngenekno. Kembang wae wataan. Lho apa sih? Wong ngene kene lho Yan, para mrono nyapa. Pemanasan saiki. Ala pengen. Ala ya Allah. Wates. Kok songo ngono suarane? Ora iso kowe, Pancene ora mampu. Pancene cek orisinil. Lho lah, jare sapa aku kan penak. Deluntuk. Delak. Wah, ndani nutul krasa. Lho. Iso ora kok mok klontangan kaya ngono lho. Aku trauma. Apa trauma? Aduh. Modele kaya kena galar. Klok. Wong kliwat kok Liwat gak apa-apa penting Kaya apa jenenge? Kaya nutul kodhok we. penake dagelan ngene iki lho. apa? Pak, kami tua. Pak kami tua ya menang bayari. Heeh. Pak Kades nangkap Ngebos wayah-wayah iki. iso. Iya. Mas Dalang ngejak sapa-sapa iso. Oke. Ning apa wani? Ding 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 ding. Gak wani. Jajal kami tua anu tawani Mas. Tawani jalan. Go Mas Bo. Sap. Mas Bo. Ora wani. Ora wani sing wani mau dagelan, Met. Dagelan. Ara ketang teko mah piye, Met? Gelut no. Kuwi lho sing penak nek jenggleng. Aku wis berusaha penak. Cah-cah lho nyantar. Samurat. Yo, ki lho ngerti. Dani kok. Lali neh. Narase lho. Sapinten, Pak? Pacitan serbi jenang. Nah ngene lho. Main kene. Main kene, Met. Sese mapan Kene lho, Met. Ayo, Cah. Lho, Mas, mantep.
Sapara? Kowe nang kleru pasangan, Mas. Jelas. Mang tak bukakno mu. Gak nak menawa, Mas, tak jajal. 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 Tong sing tong. Jajal, mbek sing sepantaran ngono ki lho ya. Oh ya Oh, jelas. iya. Ya karo Coba. Jajal aku Ya ya. oke, Dang baik. ding dang. Oh, kono tambah jos. Ki lho wis tak kencengi kene. Dia dikira bautnya protol iki piye Pinten, Pak? usah dikenceng. Jol. Sedaya pinten? Ya 120 lah. Ganti apa ya, Mas? Ambek Lah. kampas kopling bareng itu. Oh, kampes katengkas to. Koyok ning gone bengkel lah. Kok wis moprot. Mang kendo mbok gasak ayo. Wis diganti oli saiki. Wis, karet-karet tak ganteni. Jebret titingane. Ora lali, ora lali. Ayo Dik, kowe sing paling anu Dik, sing paling ngerti anu ye. Iya. Alah ki ya padha ki nggo. Panas. Oh, Piye Mas janjine ora. Kowe iki piye ta sing ora. Lah kurang Dek. Ora. Dekno. Alah wis ngene urung cetha kok ayo. Ora. Ayo Sa. Terus Dek. panas udan. Udan panas diudani. Alah. Penake ya ampun. Omonganmu kaya bangir-bangir. Ngenyek wae bojoku kok sebut nyek banyu. Lah tak delok kok samping lho kok trepes. Lah wong kono ki lho ya padha ae to ya Pak ya. Malah penak to nek trepes nek ngambung langsung kena lampu. Soale kope diselurup gitu. Alah. Caping gunung. Ngetan bali ngulon apa satyane kelakon. Ayo lungguh Ayo, ae. ludrukan yuk. Sapa? Tak kira Ya mbok ben. Ya, jajal. Dalangnya kurang gawe. Uput. Aku saweneng aku nek. Tapi saweneng. Seneng wong ora wong kisinan. Bekas ra janjian ki ngeten iki yo. Yo dibacotke Nduk, karo gemeni wektu wis parek esuk. Yo, Mbok dibacotke. Yo iki lho sing gara kelangan laras iki. Aku yo ngerok kok. Tapi aja fales. Ikan kardis. Kaya wong ape pateni kok ya. Iso kok iso ngiki. Skor. Yo. Iso no kene kok. Sokor bisa nyanyi bunga desa jadi raja dewen ora ilang godeng padha lara
Pun lenggah langkung rumiyin. Ki gedeng pamungkas nggone limbukan. Nggih. Apa pemberutane perahu layar. Nggih. Ki di all artis bae. Ya Nduk Rani Nduk ngadeg Nduk. Terus Ulpa kalian Mbak Pita jumeneng ki. Nah. Niki sedaya jumeneng nggih. Nggih, wah. iki Mboten iki sekawan. Jadi- perahu layar. Ora kabeh ta? Ya mbok ben teko iki karo buah dhewe Ojo ngapa gawe nek yang sepuh iki. Iya. olahraga to Met kok ya. Go ngantuk ya, Dik. Wah. Yo diaturake, Cok. Perahu layar yo terus. Perahu layar. Tetes. Oke.